Heeh, ki mau ana pamundutan ngujiwat. Iya. Men sing minangkani men sapa? Adikku Mega Prastiwi saka Ponjong. Ya. Ayo nduk ngadeg. Ya. Ayo nduk. Sih bener didik isih pelok ki wis bener. Ya. Iya. Awas nurunjang gelas. Lah rak tenan. Alah. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Masda. Ya wilujeng dalu ning ya aja mengero aku. Para miyarsa ki apa sapanen lho. Ya sing ning dhuwur kaya ning tribun kae. Iya. Lah senenge nyawang jenengan kok. Alah. Alah, bohong. Ngapusi. Ngapusi ki bohong. Lah iya ngapusi dosa. Lah iya. Ya aku ora wani ngapusi, aku jujur terus kok. Ya apik, jujur ki apik. Iya. Jujur kacang ijo. Heeh. Heeh, ya. Ya ana pamundutan ngujiwat ki mau nggih. Nggih. Arep tok pinangkani apa ora? Nggih, nggih manut mawon. Oh iya, dipinangkani wae. Di nganggo bawa. Iya. Aku wis Oh lah ya gur arep nyawang Mbak Anggi. Marep ngulon ki arep nyawang iya. Alah. Heeh. Iya. Ya dibawani ya. Ya aku wis suwe ra tau ora krungu suaramu ya. Nggih, adi wedok kok piye? Iya, wis rong bengi udah kawis rong bengi ora krungu. Lah ya adi wedok kok piye? Lah iya ngono. Alah. Ya. Jani Mas Mustika. Kose baleni. Kowe iki minangka jejering wong wedok, cakepane ya di anu ya duh Kang Mas ngono lho. Wedok kaya drone Mas. Wedok ya ora. Alah. Ora oleh asline. Ora oleh. Ora oleh apa? Gawan kuwi. Gawan to? Iya no. Ya cangkingen dhewe. Iya. Ya wis sak gelemu wis lanjutno wae. Ya. Duh Mas Mustika ning piye menurutmu piye? Lah piye? Lah mbuh ya wis. Alah. Akalekus. Kok jenengan ki ketok fresh, ketok seneng bungah ki apa ora entuk nek aku ngene iki? Ya gumun ta. Ngerti kakangne sehat ki ya Pilambara ki nderek bengah apa nderek apa ngono. Ya adi wedok kok piye? Alah. Iya. Heeh. Mari urung watukmu. Ya wis dong. Melu-melu cah ki. Lho, lah piye aku sehat jenengan ya ora seneng ngono. Ya ora apa-apa alhamdulillah lho. Sehat kabeh ki. Alah. Anyep, Pak. Sapa sing ngomong? Alah, semplok sisan. Alah. Yo gak dilanjutke. Ning
Piye menurutmu nek udan hawane adem ngene iki penake ngapa? Penake ngrungokke tembang klenyitan ngene iki. Ora liyane ngrungok-ngrungokke ngono iki. Turu. Hah? Turu. Ya mosok turu tok. Iya dong. Lah penake ngapa? Hah? Lah penake ngapa? Ayo penak iki sing kepenak-kepenak ngono lho. Alah. Iya. Heeh. Yo. Esa suaramu iso apik ngono kuwi ombenanmu apa? Aku karena terlalu semangat. Oh, dadi diapik-apik ngono ya. Iya dong. Ya sing apik ngono kuwi. Dadi hawane lagi ora dingin kok. Hah? Hawane ora dingin. Arep udan kok ora dingin ngono. Iya. Apa ya ada Alah. Ya nek panas ki kalungan kulkas. Pedot gulune. Oh ya ora apa-apa. Diisolasi. Ya. Wis entek to, Pak? Tresnaku sendalwi yati Gong Pak Ipung. Lagi Lah, kok mau urung. Iya. Alah. Iya di anu gendring apa di apane jenenge apane dikine? Heeh. Dibacutke, dilanggamke kena ya di ndangdutke kena, dijatelke ya kena. Iya. Siap. Siap.
Wis diomongi aja maido wiyaga. Pak Guru napa? Ora sida adem kok ya. Ora, ya aku ngomong ket mawon sen ora adem. Lah sebabe. Lah wis ora cuek kok. Ya. Lah dingin kok, Pak. Aku ya wis ora adem. Iki dadaku panas. Lah napa? Tak temleki koyo. Iya. Aku wingi ngerti kalimat iki kok. Kalimat apa? Dadaku panas pas streaming. Terus Ya terus batinku oh, ya wis kerono. Oh. ya tegese iki apik ngono ya. Nek panas sih ya kalungan kulkas kuwi mau. Pedhot gulune. Alah. Wekasan Ya. Apa cengengesan? Masane Pak Rus iki lho wis semangat arep jaipong kok njur diprank. Ya ora apa-apa. Wingi ya bar diprank kok sing ngendang. Pas ning kentreng, kowe ke melu ra ning kentreng? Sabar nggih Pak, wong sabar pacare 5. Walah. Pun. Wi. Sampun kater Mas. Ya siap. Ya. Wingi ya bar diprank kowe. Sapa? Pak Ulis iki bar diprank. Ana wis cetha-cetha suwuk guru Pak entok tok de. Kempule sih gu. Akhirnya disuwuk alus. Ya. Iya. Ana pamundutan apa neh? Ana sambel kemangi. Ya, wis kek men sing gender seneng ya. Iya. Gubuk asmara kok sambel kemangi. Ya. Sapa sing arep ngaturke? Ana Mbak Anggi. Oh iya. Ana Mbak Anggi. Ya, monggo kula aturi jengkar saking Pelingguan. Gubuk asmara ngangge bawa. Ya. Gubuk asmara. Ya. Allah. Tintrengane Mas. Ya ora apa joget, kudu joget kok ya. Mas, Tintingane Mas. Tintingane Mas. Tintinganipun Kang Mas. Sepiro jare? Mas. Heeh. Wih. Nyingkar nyingkur Dhisik dhewe nyingkar-nyingkur, terus bar kuwi wiwitane nyingkar nyingkur oleh nyingkar-nyingkur agak diwiwiti ya. Iya. Hah? Lingsam yen kemutan lelampahan kang kawula
oke. Entek-entekno. Nggih. Malah mandek. Lah jenengan niku Aku ngapa? malah dindek kok. Ora. Terus? Dindek ki kan Loh. banter. Nek dindek ki kon banter ngono lho. Iya. Butuhe mungale. Butuhe ya sing apa perlune iya. Alah, iya. Ya. Tresno tulus nadyaningku bekas mara Arep di langsung jaipong apa langgam? dilanggam kerian terus Oh, dijaipong. oke siap. Cah klasik aja. Iya. Kula seneng sik alon-alon ya. Tur aku ngerti pamriye kowe njaluk langgam kuwi men gendere mlaku ngono ya. Lah nggih. Heeh. Asline nyambut gawe. Heeh, dadi. Alah. Alah. Isih sore. Yen liwat aku Yeah. Diomongi. Iya.
Nggih matur nuwun pun dipinangkani kabeh. Oh iya. Kabeh pamundhutane wis diaturke nduk. Ana siji sing urung ya. Ya ana pamundhutan eling-eling Banyumas. Dari Krisna Setiawan Presiden Republik Gandul Tawa Kates. Java Sera dari Purbalingga Banyumas Jawa Tengah kagem seluruh petani-petani Kates kula ing tlatah Purbalingga titip salam kagem Mas Yusuf Ansor. Oh nggih matur sembah nuwun transfer 150.000 iya eling-eling Banyumasane engko nek gara-gara ae nduk. Oh iya ora masalah iya gak masalah iya nggo klasik-klasik kan iya iki tak beresane sik membres iya iki sing ana amplop sing rong tak bukake wae iya ora masalah mengko nek wayahe kukut ndak keri mengko rong dibuka ndak bejane sing nemu iya wis ayo teruske lakon sik nduk iki lakone isih dawa iya ya arep lakon wis di gawe ringkes kan tetep dawa isih dawa iya heeh ayo nduk tak dirake neruske lakon dhisik iki udan-udan kahanane. Oh iya iya mak tak dirake tansah pamoring sukma sinuk maya winahya ing sebisining panteleng ing kalbu pambukaning warana tarlan saking liya playaping aluyup pindhop sating sumpena sumusuping rasa jati Tangkau semanjing wonten ing Gumbit Sanggar sangarup kula ganti oko cabo Kelurahan Semar Bodrono ya mlajar saking negari Ndorowati. Sikrapal kang tumingal prang campo samya matali pertadet wileting kota Banyuwangkung manguncang niti binjang sangaji micil ladinyo ngedali wuwus
protokol swaru gembul sumurante habala kepiye Semar kabul kawusananmu anggonmu nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma apa ya entuk apa ya kelakon apa ya anak Prabu Ndrawati maringake karo kowe pangestunipun iki pun kula cekel penemban margake aturna karo aku tak gawe sarana margake bakal tak lebur supaya anak Prabu Ndrawati lan para Pandhawa ringkih kula aturi nampi penemban tan samar pamuring sukma sinukmaya minahya ngasepi lole iki wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma nggih leres niki tumuli samangke ajeng didamel srana kados pundi kula kantun nderek mremban rekat lampahing rata tanpa antara wrateng arga sukuning rata kocap kacahe nalika semanten Sang Begawan Durna mewah Kilurah Semar Badranaya Bindwarna ingkang kedaden saking Lurah Togog mulat saking katebyan inggih senjata cakra animbles dhumateng Lurah Semar Badranaya ical wujuding Lurah Semar Badranaya wujud asli Lurah Togog ya Lurah Catugara jeneng lelakon iki mesti ana apa wae kepiye wae mesti bakal kelakon lah iya ta Kakang kowe Togog kowe mau ya kene kok iso malih dadi wujud asline wong maune wis dipuja wujud Semar kok dadi Togog meneh apa sampean mboten ngertos napa sampean mboten ngertos nek enten senjata cakra nimbles kalih Semar sing dadi Togog mau wah ngaten to Kang. Lho samangke mboten sasuwe-suwe niki gandeng penanten ngajeng meripat wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma pun kula betane. Iya. Ajeng dinggo ngapa Kakang? Wis sak gelem kula ajeng kula kapake mawon bebas. Kula kapake mawon bebas. Semar mandika Semar. Waduh. Para Dewa Narapati tuwinanis swaraning Kresna kang langkung tresnanira marang Cak Panon Jinawi Panus Manik jajalan sekaring Banu Iblis lanat Bawa Droy iki kira anak Prabu Baladewa iya enten apa mrepeki kalih kula panjenengan mangertosi napa mboten durungipun Semar Badranaya sebab kados pundi sebab Semar sak mangke sawetara Praja Ndrawati mbeta wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ndelalah Semar mriku wau Semar Pujanto Semar Pindawarna sanes Semar sing asli Panus Manik jajalan sekretari Banu Iblis lanat
panjenengan mangertos napa mboten? Wah, kula mboten ngertos, Den. Kula mboten ngertos. Sekawit kula punika lenggan wonten mriki. Lho. Paman niku ngertos mboten? Inggih kula wau mangertos, Den. Aduh. Keceplosan to, Kakang. Wonten pundi? Wonten pundi Semar? Kula mboten mangertos nggih. Mboten sagara. Mboten sahatur dura. Wonten pundi Semar? Semar enten pundi? Yayi Prabu Durwati Cubriya ingkang Abimanyu nggih putusan kalih Semar menika mboten kados padatan ing atase Semar kok diutus Abimanyu. Nek to butuh Abimanyu mesti teko dhewe. Ngertos mboten menawan? Kula mboten ngertos ya. Wah la dalah. Weh la dalah kepiye iki Semar? Waduh. Monggo yen to nganti Ndrawati koncatan wujude Sekar Cangkok Wijaya Kusuma mengko Pandhawa dadi ringkih. Wah la dalah. Kula blakani sisan kemawon nggih. Kula ingkang boten nrimaken agi Abimanyu badhe bangun kesantren Tanjung Anom. Tumuli samangke kula badhe damel sarana supados para Pandhawa ringkih panus maning jajalan iblis lanat keparat. Edan. Mangga anggro sumbar lendo pumekon sing kumalodok kuntur katuk Edian Baladewa sapa iki ora basa ora tata krama karo rata Mandura ditepungake wae yen kowe durung tepung karo aku seswaning Bapa Durna aku Wiramba Dewa ya arep ngopo kowe arep ngopo sing arep ngopo kowe aku ra nrimake yen to Semar wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ya mangsa burung iso ngrebut wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma sasat iso njero langit menungsa ra tatar kowe dadi pepalanging Baladewa ayo tampanara tungkak urip tuplak-tuplak cangkemmu Ayo ngetapno Aji Jaya Kawijayanmu mateko Aji Jaya Kawijayan iki nata Mandura saestu karo Sriburi kurang kabar budadya ayo krubuten sawadya balap ayo waduh ayo maju mateko Aji Jaya Kawijayan ayo maju kowe wah maning jajalanat ono ratu sabrang tandinge rusuh menungsa ratatan maning nyokotku piye Baladewa wela dalah panas awakku Koko Prabu piye jenengan menika nguring-nguring sinten nguring-nguring Wiramba Dewa edan tandinge rusuh tandange rusuh nyokot Baladewa barang lajeng paduka kawon kalah pun mangsa wingkir kula mawon ingkang temandang Koko Prabu
dongeng endhek-endhek si penunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngunggule sasama aja tindak kuat wong lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan tatanan bila bola dewa kowe ya sapa iki wani nyokot karo Prabu Baladewa tepungake wayan kowe durung tepung karo aku Wiramba-dewa seswaning Bapa Durna Wiramba-dewa murid Durna ya ayo kang apa kowe Setyaki ya to ngerti jenengku ngerti wae aku ora nrimake yen toko Prabu mbok cokot aku ora nrimake mergo Prabu Baladewa kalah mungsuh kowe Nalendur Radikdaya ming gedhe suarane tok kowe ming seru suarane tok mungsuh raja sabrang kaya aku mesti kalah bela dalah yo kowe iso menang mungsuh Prabu Baladewa Sasatisa jero langit yen to ngalahke Setyaki piye Sasatisa jero langit iso ngalahke Setyaki babuk babar bobo tebak dadamu lakon rondo bojomu Singolena mrapteng lalis Wiramba-dewa neng kene merganing patimu Pajo Jangka ora bakal tinggal loncat ayo bangun Os đây ơi ơi ush ơi Antum cikal canda joroke ajar jebles jebles canda aduh mati aku ayo Mas
Oh sarjat siramu oh ayo aduh mati oi Allah waduh os hai os aduh hai aduh ya Allah maju sambat aduh maju irungku ayo đây rồi ôi ngobrak-abrik muridku obrak-abrik wae yo men sing baku Sekar Cangkok Wijaya Kusuma iso bali ning tanganku ora bakal iso merga wis tak gawa ya gelem mundur apa ora bakal mundur ora gelem mundur tampan pusakaku Kyai Cundha Manik kuwi yo beng dengkulmu kuwi kowe gelem bali apa ora ora gelem menehke Sekar Cangkok Wijaya Kusuma apa ora gelem nek kowe ora gelem aja takon dosa aku sing mentoklo karo kowe
Ngang